saiki. Iya udah panas. Ayo langsung yuk. Ya. Mak pajaran uangnya leran ya. Iya pakai gini mau panas heran. Enak tuh. Ayo. Emang aku deh. Iya pes jan panas dino iki hawane. Mumpung hawane panas, aku duwe ngombe sing seger. Saya tak jupute dhisik. Ya. Nah, iki lah tak masuk teh pucuk seger. Genenya nang jombe. Aku mau. Sumawur cahya lintang asri rinengga ing awangan